Wong Jawa ilang jawane. Aku iki wong Jawa. Tedhak turune Jayabaya. Uripku ing jaman kang mardika. Esuk, sore, bengi, awan diajari basa. Maca nulis uga ora bisa. Anggonku sinau kanthi kapeksa. Nganti saiki aku ora bisa basa. Sinau basa kok nganggo dipeksa. Ora dipeksa wae isih ora bisa. Apa maneh nganggo dipeksa. Sinau basa dipeksa, budaya dipeksa, maca nulis dipeksa. Nganggo basa krama dipeksa. Ngono kok njaluk bisa basa. Sapa kandha wong Jawa wae ngomong Jawa ora bisa. Wong manca malah pinter basa Jawa. Surakarta Ngayogyakarta iku pranyata. Dadi seksi wong Londo kang padha ngegulang basa Jawa, seni, budaya, nulis lan maca. Kabeh digegulang nganti bisa. Linambaran ati seneng ora kapeksa. Mulane wong Londo pintere ngluwihi kita. Sing duweni kebudayaan tedhak turune Jayabaya. Nanging kasunyatane kita ora bisa. Wong Londo malah sansaya cetha trawaca. Anggone padha ngubah lan ngegulang basa kita. Janjane aku getun. Malah sansaya bingung. Lah kok ora? Wong Jawa malah ilang jawane. Nanging wong Londo malah njawani. Apa iki kang diarani wolak-waliking jaman? Embuh ora ngerti. Sing wiganti wiwit saiki aku seneng marang basaku dhewe.